kesempatan untuk bertemu, semua diberikan kesehatan, keimanan, bela kasih pembinaan dan menjaga bersama agar Allah bisa. Kedua, ini kalau hormati langsung puji dipun mengenai langsung puji monggo ing modal sapa kita kita sama-sama monggo ing rasa kemangan kita kita akan syukur sapa tasakur mati Gusti Allah Allah Subhanahu wa taala amin wa ta'ala Anda makin mana dirakan kabar makin terjadi pun tapi hanya tapi kan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak, sangat matur nuwun kula dipun paringi danah pundi amal kesayangan Bapak ketani wonten sadaya awal panganama kangala lan Bapak para ibu kula mugi-mugi anggenipun pados rezeki saged lancar, paringan sehat, paringan ayam tentrem kebak barokah, tanpa kados matur nuwun. Amin. lan sedaya para masyarakat warga mriki saged pinanggih kados tentrem wilujeng langgeng menapa dados pekerjaanipun panjenengan sedaya. Amin.